Hello para pedagang. Layanan analitis online sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen perlu, iku bisa kanggo mungkasi video. Sampeyan bisa ndeleng saben indikator perusahaan kasebut kanthi luwih cetha. Saiki kita bakal nganalisa indikator kinerja organisasi saiki. Marvell Technology, ticker MERVL. Review iki adhedhasar data saiki ing 21 Juni 2025. Déning klasifikasi Guru Markets perusahaan Marvell Technology in kalebu subkategori Semikonduktor Electronics, 44 perusahaan njupuk bagian ing analisis. Asil saka kanggo perusahaan sing diteliti, minus 2,5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 3,8 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar kita kabeh. Kita bakal weruh, rating rata-rata kanggo pasar saham minangka 1,8 poin. Marang minus 2,5 terms Marvell Technology. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan Marvell Technology lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat pungkasan 12 sasi saham Marvell Technology, nuduhake owah-owahan 2,4%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 15,7%. Kapitalisasi pasar perusahaan Marvell Technology regane $63,39 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $2,23,7 miliar. Regane buku perusahaan kira-kira $13,28 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $369 miliar. Bandingake saham kapitalisasi pasar lan neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Marvell Technology ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 2,834%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 3,601%. Taksiran pangsa pasar lan kapitalisasi neraca perusahaan ing subkategori apik 1 poin. Ayahan finansial organisasi sing diteliti yaiku $4.781 miliar. Rasio utang kanggo nilai buku punika 36% saka ibu kutha. Asil utang perusahaan, apik 1 titik. Rasio nilai pasar perusahaan kanggo pangentukan yaiku 0. Kanthi rata-rata ing subkategori 340,3. Evaluasi rega pasar kanggo rasio badi dibandingake karo organisasi ing subkategori, ala banget, minus 2 poin. Media Wiki kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $492 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo 12 sasi sabanjur kira-kira, sawentara $3.077 yuta. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo subkategori, pasable 0 poin. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 9,7. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 9,6. Evaluasi rega ijol-ijolan kanggo indikator revenue dibandingake karo indikator ing subkategori, pasable 0 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $6,5 miliar. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi pratandha saka revenue mangsa sing digambarake dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, ala minus 1 poin. Marginality punika minus 7,6% karo rata-rata 2,8% ing subkategori. Assessment margin sales dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, pasable, minus 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 1,522%. Sing 86% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar.
Jumlah modal saben pegawai perusahaan punika $9.000. Lan kanggo subkategori $4.833.000. Evaluasi ibu kutha pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori Passable 0 poin. Jumlah bati saben karyawan perusahaan minus $69.800. Kanthi rata-rata ing subkategori $14.200. Evaluasi laba perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $923.000. Subkategori $504.000. Evaluasi bagian revenue saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Volume transaksi singkat cocok kanggo 2,7%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,9%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 64% kanggo perusahaan Marvell Technology Inc. Kanggo subkategori, tingkat iki kira-kira 61%. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $73.50. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $90.60. Ayo menyang tabel pesenan, sing kasedhiyo, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe mangsa iki dening sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinned. Adhedhasar asil valuasi saham perusahaan Marvell Technology Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan wis digawe. Ojo mbuka kesepakatan, amarga video saiki minangka review. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets.